Ndi ana anak nyenengno atine wong tuwa, bungano atine wong tuwa, jembano atine wong tuwa, gelem sedekah nang wong tuwa. Anak sing gelem sedekah nang wong tuwa dipirsani kali Allah. Nek wis dipirsani kali Allah, anak sing gati nang wong tuwa wajib mlebu swarga. Allahumma kapan arepe nyenengno atine wong tuwa? Mumpung wong tuwa sik dikeki dawa umur ambek Allah. Senengno atine wong tuwa. Bungano atine wong tuwa. Kula sampean oleh rahmati Allah. Anak ali sedekah nang wong tuwa mesti rezekine ndek donya dijembarno karo Gusti Allah.